Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad ahzaytahu wa ma lidh-dhalimina min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana ya Rabbana ma khalaqta ora ndadekaken sapa tuan hadza ing iki ay al makhluqo al ajiba kang gumunaken ora ndadekaken batilan harib batil akhir hikmatin kelantan pa hikmah bal khalaqta balik ndadekaken sapa tuan ing hadzal makhluq al azim bi hikmatin kelan hikmah azimatin kang agung. Wa yaute hikmah azimah iku antaj alaha yang tanda dia akan sopa tuan ha'ing hadal makhluko al-ajib masa kina ing piro-piro panggonan lil mukallafina kade piro-piro uang mukallaf ala dinasta hulukan ketungkul sopa mukallafin bito antika kelawan ta'at panjenengan. Wa taharruzu lan ngendoi sapa al-mukallafin ngeraksa ngendoi an maksiatika saking maksiat tuan. Wa madaron lan panggonan mubeng berputar lima aisil ibad kade piro-piro pengupan jiwane piro-piro kaula. Wa manaron lan tetenger yursiduhum kang nuduhaken opo manar hum ing mukallafin ila ma'rifati ahwalil mabda'i marang ngawurui piro-piro tingkai kawitan wal ma'adi lan ma'ad akhir mabda kawitan ma'ad akhir. Subhanaka maha suci Tuhan, wahadau teki subhanaka iku ikrarun ngakoni bianzil ungkulikan apese piro-piro angkal anil ihal toti saking ngeliputi biasari hikmatilah klan piro-piro lambete hikmai Allah Ta'ala fi khalqis samawati wal ardh. Aina khalqa satuna makhluk iku idha tafakkaru nalikana mikir-mikir sopo al khalqa fi hadhi al-sami al-azimati kang agung lam yarifu maka orang ngerti sopo al khalqa minha saking hadhi al-azam illa hadha qadro angin ing iki kadar wawote hadha qadro iku anna khaliku hasatune zat kang dadeakan hadhi al-azam iku makhluka ora ndadekaken sapa khaliq ing hadhil azam batilan khalil batil bilaide hikmah bal khalaqa balik ndadekaken sapa khaliquha ing hadhil azam lihika min karena pira-pira hikmah anji batin kang gumunaken wasrorin lan pira-pira rahasia anji makin kang agung. Wa in kana sanajan ana wa qulu kira kira angkal iku qasiratan cendek orang jangkau an ma'rifatiha saking ngawurui
hikamin azibah wa asrorin azimah. Fakina maka mugi ngereksa sopo tuan haing kita azaban nari ing siksa neraka. Aidfa mugi nolak sopo tuan anna saking kita azaban nari ing siksa neraka. Lanahu karna satuhune azabun nar iku jaza uman piwala sewong aso kang maksiat sopo man walam yutik lan ora taat sopo man. Ilam uruh sopo siro ing anna husatun Allah ta'ala iku lamah haka ing dalam semang senek nyerita akan sopo Allah anha ula il ibadis saking kumpir perkaula mukhlisina kang ikhlas nyerita akan anna al sinatahum ing satune pira-pira lisane ha ula il ibad al mukhlisin iku mustagrikotun kerem penuh bidikrillahi kelawan dikiran Allah ta'ala wa abdanahum lan satune pira-pira badane ha ula il ibad fi ta'atillah iku ing dalam taat Allah ta'ala wa kulubahum lan satune pira-pira atine ha ula il ibad mukhlisin iku fi tafakkur ing dalam mikir-mikir fi dalail azamatillah inang pira-pira dalil sifat agungnya Allah ta'ala jagar mangka nutur sapa Allah ta'ala annahum ing satune haula il ibad ma hadhihi taati in dalam sertane iki taat iku ya tulubuna muri sapa haula il ibad minallahi saking Allah ayak yahum ing yen tak ngeraksa sapa Allah ing haula il ibad azaban nari ing siksa neraka dan au karena satune kelakuan ku ya juzunang ala Allahi apa ta'dibuhum niksa ha'ula imbad al-mukhlisin lianahu karena satunya kelakuan kulayak buku ora jember minallahi ta'ala saking Allah ta'ala wasayun suwizi-wizi aslan babar pisan Rabbana ya Rabbana innaka satunya Tuhan iku man utawi sabani wuku tudkhil lamun melebuakan sobat Tuhan annaru ingnar fakad ahzaitahu maka tentang ngina akan sopa tuan ing man ay ahan tahu ngina akan sopa tuan hu ing man wa mali dolim minalan ora iku tetap kadue piro-piro wong kang dolim ay al kafirina min ansorin utai piro-piro wong kang nulungi yamna unahum kang nyegah sopa ansor hum ing al-zolimin min azabillahi saking siksana Allah Ta'ala Rabbana ya Rabbana innana satuna kita iku sami'na midangat soko kita munadian iwong kang undang-undang yunadi kang undang-undang soko munadi lil imani marang iman antegese aminu imana soko sirokabeh antegese aminu imana soko sirokabeh birombikum kalawan pangeran sirokabeh ai samina karungu sapa kita ninda amunadin ing undang-undange wong kang undang-undang wa huwa utaimunadin kama kala kalenda sapa Muhammad ibnu Ka'bin iku al-Qur'anul Majid Al-Qur'an al-Majid tukang agung yen ngajak apa al-Qur'anul Majid ngajak annas ing nas ilal iman marang iman ai aminum tegese imana sapa sira kabeh mutawalli umurikum kelawan dat kang nguasani piro-piro perkara sira kabeh fahamna maka iman sapa kita ai faham tasalna maka manut sapa kita amruhu ing perintahe munadian wajibna lan nyembadani sapa kita nidaahu ing undang-undange munadian Rabbana ya Rabbana faghfir maka mugi ngapura sapa Tuhan lana marang kita dzunubana ing pira-pira dosa kita ae kabairona pira-pira dosa gede kita wa kafir lan mugi ngelebur sapa Tuhan anna saking kita sayiatina ing pira-pira kealaan kita ae sogairona tegese pira-pira dosa cilik kita wakila al-muradu utekang dikarepakan bil awali kelan awal dunubana ikuma barang yazulukang ilang opoma bitaubati kelan tobat wabizanilan kelan kangka pindo sayiatina ikuma barang tukafiruhu kang ngelebur ingma opo al-to'atu to'at al-azimah tukang agung
Wakila amrodu tekang dikarepakan bil awal iklan awal dunu bana iku mabarang ata kang nekani bihi kelan masopal insan manusia yang dikerjakan ma'al ilmi indam serta ngerti bikaunihi kelan anane ma ata bihil insan iku maksiatan wabitan lan kelan kang kaping dosa iatina iku ma bareng ata kang nekane bihi kelan masopal insanu ma'a jahlihi indam sertane bodohe insan bodoh bidalika kelawan abi kaunihi maksiatan watawa fanalan mugi mejai sopotwana ing kita mal abrorin dan sertane piro-piro wong kang bagus ay ala mitli amalim ing atasnya sepadane piro-piro amale al abror linaku nandara penyenta anas sopok kita iku fidaro jatihim dam darujai al abror yaumal kiamati ing dalem dina kiamah awil makna tau utai maknane iku tawafana mugi mejai sopatuan na'im kita al iman ingatas seiman wajmakna lan ngumpulakan sopatuan na'im kita ma'a arwahin nabihin dan sadatan yang piro-piro ruhe para nabi wasolihina lan piro-piro wong soleh Rabbana ya Rabbana wa atina lan mugi maringi sapa Tuhan na ing kita maringi ma ing barang wa atana kang janji sapa Tuhan na ing kita ala rusulika ing atas piro-piro utusan Tuhan wal majrur utawi jar majrur ala rusulika iku muta'alikun ta'aluk bi wa atana kelan lafa wa atana ay wa anta tegese janji sapa Tuhan na ing kita ala tasdiki rusulika ing atase benerken piro-piro utusan Tuhan au bimahdufin atau muta'alikun bimahdufin wako'a kang tumiba apa mahduf kang tumiba apa mahduf sifatan khaleda disifat limas darin marang masdar mu'akidin kang naukidi mahdufin kang den buang aywa antana tegese janji sapa Tuhan na ing kita wa dan kelawan janji nalapa wa dan itu namanya masdarin muakidin mahdhufin sifate ma wa dan kainan kang tetep nah ini namanya bimahdhufin waqa'a sifatan kainan kang tetep ala al sinati rusul ka ing atase piro-piro lisane piro-piro utusan Tuhan wakilat wa manau temanana iku wafikna mugi paring taufik sapa Tuhan na inggito lil amali marang piro prama allati nasiru kang dadi sapa kita biha kelawan al amal dadi iku ahlan ahli liwa andika kaduhe janji Tuhan minat sawabi saking ganjaran wasimna lan ngereksa sapa Tuhan na ing kita minal amali saking biro kraman allati nasiru kang dadi sapa kita biaklan amal iku ahlan ahli lil iqabi kadue siksa wal khizi lan ina wala tuhsina lan ampun ngina akan sapa Tuhan na ing kita ampun ngina akan sapa Tuhan na ing kita ayla tafduhna ampun meleh-meleh ngawaleh sapa Tuhan na ing kita yaumal kiamat ing dalam dina kiamah innaka satune Tuhan iku la tukhlifu ora nulayani sapa Tuhan ami ada ing janji wa da utaiki kauluhu ta'ala wa la tuhzina yaumal kiamah innaka la tukhlifu mi'an iku ya dulu nuduhakan apa hadha ala anna muktado ulangi ala annal muktadiya ingata sesatune perkara kang natrapi lihusul limana fil akhirati natrapi lihusul limana fil akhirati marang hasile piro-piro manfaat akhirat huwa ya muktadiya iku al wa'ndu janji lal istihqaqu ora ngahaki wa fil athari iku tetep na athar utawi an Ja'farin As-Shadiq ruya an Ja'far As-Shadiq radhiyallahu an man hazabahu amrun utawi sapane wong iku hazabahu lamun mikenani ing man apa amrun perkara itu umpama susah cari usaha
susah ngapalaken, susah menghadapi keluarga, susah ngadepi masyarakat, susah dan susah lainnya. Fakola maka ngucap sapa man Rabbana khamsama rutin kelawan lima pira perambaran. Rabbana, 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 Rabbana. Anjahu maka nyelametaken iman sapa Allah mimma saking bareng ya khofu kang wedi sapa man. Wa antahulan maringi sapa Allah taala hu iman ma ing bareng aroda kang ngarepaken sapa man. Apa sing bener-bener waktu robbana yaitu temenanan gitu, temenanan. Wastadalalan ngalap dalil sapa Ja'far As-Shadiq radhiyallahu an bihadzal ayati kelawan iki ayat. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dzakarin aw unsa ba'dukum min ba'd. Falladzina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa kutilu law kafiranna anhum sayyiatihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu thawaban min indillah wallahu indahu husnul thawab. Wasajaba maka nyembadani lahum maring alladzina yang kemarin kan alladzina yakuruna allaha qiyama wa qudan ila akhirih alladzina sabar rabbuhum pangerane alladzina fima indalam barang sa'alu kang yun sapa alladzina hu ima min wufroni dunubi saking den ampurane piro-piro dosa wa yantoi sabilan maringi ganjaran anni satuna ingsun kala uji ora nyanyi akan sapa ingsun amala amilin ing amale wong kang amal mingkum saking sirokabe wa kuramacas pal jumuhur bifatil hamzati anni wa qara sapa ubayun bi anni bil ba'it lan ba allatil sababiyah dikang tetep kala kadue sababiyah kalawan sebab setuhune ing maksud wa qara sapa Isa bin Umar bi kasil hamzati inni la udi amala amil minkum wa mana utama nane iku anni satuna ingsun iku la umtilu ora batalaken sapa ingsun tawaba amali amilin inggan jarane amali wong kang amal ingkum saking sira kabeh wa murandu tekang dikarepaken iku hasilat hasil apa ijabatu du'aikum nyembadani doa sira kabeh fi kulli ma indam sakabeh ne barang talabtumu kang murih sapa sira kabeh ing ma min dzakarin saking lanang au unsa atawa wadon fala tafauta maka ora anak hacek kacekan iku maujud fil ijabati ing dalam nyembadani wa bitawa bilan ing dalam ganjaran ora anak kacek kacekan baina zakari ing dalam antara lanang wal unsa lan wadon idha kana ing dalam nalikannya anak sapa adzakar wa unsa fit tamasuki ing dalam gondelan bito anti kelawan toat anak iku ala sawiyati ing atase pada bantukum utawi setengah sira kabeh iku mimba din saking setengah sira kabeh ae bantukum utawi sebagian sira kabeh iku kabak din kaya setengah kang weneh utawi ing dalam ganjaran alat taati walang kabilan siksaan ala maksiati ing atase maksiat. Faladzina maka utewang ake hajaru kang hijro sopa alladzina ay ihtaru milih sopa alladzina al-muhajaru tang hijro min autonihim saking pero-pero umay alladzina fi khidmatir rasul ngeladeni kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam wa uhrijulan dietoakan sopa alladzina min jiarihim saking pero-pero umay alladzina
ay aljahum ngungsiaken mendorong hum ing alladzina sapa al-kuffaru ila khuruji marang metu mimana zilihim saking piro-piro umay alladzina allati ulidu kang dilahirakan sapa alladzina fiha ing dalam manazilihim wa udzulan den larani sapa alladzina hajaru fi sabilin dalam dalan ingsun ay bisa babil taati kelan sebab taat ingsun wa min adli dini lan saking arahe agama ingsun wa qatalu lan merangi sapa alladzina wa qutilu lan den pateni sapa alladzina gugur qoramat sapa nafiun wa asmun wa abu amrin wa qatalu bil alifi wa qutilu muhafafatan hale ditafif wal mana utama nane ku qatalu merangi sapa alladzina hajaru al adwa ing musuh mahu ing dalam sertane kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam hatta kutilu sehingga dan padani sehingga gugur sopo alladzina fil jihadi wa qoralan maca sopo ibnu katsir wa ibnu amirin wa qatalu bil alifi wa qatalu musaddadatan hale ditasdi lita garuril qatli karena are bola baline qatli fihim ing dalam alladzina wa kila maknahu te maknane wa qatalu musaddadatan wa qatalu musaddadatan iku qatta'u nugel-nugel sapa alladzina wa qurama ta sapa hamzat wa kisayu wa qatalu bil alifin awalan dalam kapitan wa qatalu bil alfisanen dalam ambal kangkapindo ay wa qatalu hale temten merangi sapa alladzina lau kafirun yaktene bakal ngelebur temen sapa ingsun anhum lau kafirona iku yaktene bakal ngelebur teman sapa ingsun anhum saking alladzina hajaru sayyati mimbiro-biro sayyai alladzina hajaru wala udhilan naumlan yaktene bakal ngelebu akan teman sapa ingsun gum ing alladzina hajaru jannatin ing jannat tajrikan milik minta dia saking nyusore jannat opo al-anharu piro-piro bengawan sawaban hale ganjaran min indilai saking ngersane Allah wallahu ta'ala iku indahu husnu sawam indahu iku tetap indah ngersane Allah ta'ala husnu sawabi utai bagusnya ganjaran aynallah ta'ala iku wa ada janji sopa Allah ta'ala man ing wong fa'ala kang agawe sopa man zalika imkun hajaru wa ukhriju ila akhiri dalika ing mukon hajaru wa ukhriju min diari wa udhu ila akhiri bi umurin kelam piro-piro perkara salah satin kang kalu awalau teka witane umurin salah saiku mahusai ati busak busak piro-piro kealaan wa wufro nuzunu bilan den ampurane piro-piro dosa wa dzalika utamkon mahus sayyiati wa ufranu dzunub huwa ya dzalikal mahu iku alladzi perkara pelabuh kang murih sapa alladzina hu ing alladzi biqaulihim kelan dawe alladzina faghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyiatina wa dzalika utaikaping done umurin salasatin iku yang tahu sawabi maringi piro-piro ganjaran al-azimi kang agung wahuwa utai al-sawabin azim iku dukulul jinani manjing piro-piro sorga wahuwa utai dukulul jinan iku al-lazi perkara talabu kang muri sopa al-lazina hu ing al-lazi bikaulihim klandawi al-lazina wa atina ma wa antana ala rusulik wadhal itu ketika pintolone umurin salata iku kaunus sabi'anane ganjaran iku makrunan dan barengaken bitazimi kelawan ta'zim wawa utawi kaunus sawabi makrunan bitazim iku al-musyaru ilaih kang den isarui opo ilaihi marang al bihawali kalanda Allah Ta'ala min indillah wawa utawi utai kaunus sawabi makrunan bitazim iku alladzi perkara tolabuh kang muris sapa alladzina hu ing alladzi bikalim klandewe alladzina wala tuhzina yaumal kiamah
Pakalu tanah utadi Allah tanah sahabat iku masdarun masdar makidun kang naukidi lima nama barang mana ne barang kobla kang tetap nasuse saat durungnya kaulu tanah sahabat liana berarti di atas sawabam kelawan gitu kan sawabam min indillah sahabat kelawan ganjaran min indillah li anna makna majmu'i kauli karena satu ne makna ne kumpulane dawe Allah Ta'ala lahu kafirunna wala udhilannahum iku la usibannahum yaktene ganjar temen sapa ingsun ing alladzina pakana maka kaya-kaya satu ne kelakuan iku kila didawuhaken apa la usibannahum yaktene bakal ganjar temen sapa ingsun hum ing alladzina isabatan kelan ganjar min indillah wakau lutan lau tada Allah ta'ala wallahu inda wukusnu sawab takidun iku naukidi likawani sawab marang anani sawab iku fi goyati syarofi dalam katoge mulia ruya diceritakan apa anna umma salamah iku kala tau sapa ummu salamah ya Rasulullah ini satu ningsun kulam asma ora kerungu sapa ingsun zikron nisa ing nutur piru-piruan wadun fil hijrati panasal maka tamurun apa kalu ta'ala dewa ta'ala wastajaba lahum rabbuhum ilahuna tu maka marang kene panggonan wala makola indah semangsane dawu sopa ba'dul mu'minin inna a'da Allah satana piro-piro Musa Allah fima narokan ningali sopa kita iku fima inna a'da Allah iku fima narokan ningali sopa kita minal khairi saling khair melimpah ruah hartane seneng-seneng kesana kemari wanahnu utai kita iku fil jahdi ing dalem payah sementara kita wong mukmin adalah payah nah salah mangka temurun apa kalu ta'ala la yagurrunna kataqallubul ladzina kafaru fil bilad al ayat wallahu a'lam bis